Dalan iki dudu dalan warisan Londo, geng. Nanging dibangun pas zaman Indonesia lagi beresi sisa-sisa perang. Nah, sekitar tahun 1950-an, pembangunan dalan penghubung iki nembe dirintis. Pemerintah lan warga gotong royong gawe dalan iki kanggo nyambungke Jalan Palagan lan Jalan Kaliurang supayane akses ekonomi lan warga luwih cepet. Nah, ngopo dijenengi Jalan Damai? Ngene ceritane, geng. Merga dalan iki dibangun pas masa transisi sakwise perang sengit. Sisih kulon Jalan Palagan panggonane perang tentara pelajar. Yen wetan dadi rute perundingan perdamaian 3 negara neng Wisma Kaliurang, geng. Jeneng Damai kuwi dipilih dadi simbol rasa syukur lan pengarep-arep amrih kene tentrem, aman lan ora ana gegeran meneh, geng. Nanging sapa sing ngira saiki malah dadi panggonan coffee shop lan resto kanggo nongkrong bocah-bocah enom. Nah, referensine, geng, panggonan sing penak kanggo nongkrong lan jajan sing sisih endi, geng?